Aura WD. Kok akeh mentok. Jan iki yo ngene iki jeneng tanda gawe pas iki. seduluran iki yo ngene iki. Tanda gawe iki yo ngene iki. Dadi nek rezeki dindum. Dindum bareng-bareng. Ora ketang hasil sithik-sithik sing penting kan rata. Padha karo sliramu lan aku suwanana ing kene iki ya ditimbali Bapak Gusti lumantar Mas Wanto. Oh Mas Wanto. Piantone mriko yo jan bagus. Ora bagus manis Mas. Wah ngono. Jan enggak lah. Terus dilapi ya. Iya. Nggih nyun sewu mbok menawi piantun iki lak badhe ngersakaken hajatan. Wis to karo Mas Wanto ki murah banget. Leres. Wis to tenang iso dikredit ping 10. Pasrah ning Mas Wanto. Pasrah ning Mas Wanto beres sik to. Sing dikredit ping piro? Ping 10. Sik to, iki tenan ora? Tenan. Ya Mas Wanto, iya kalau tenan. Ping 10 saben panen berarti 10 kali panen. Iya, dadi